Nyolong apa kuwi? Hah? Roti? Iso apa ora ya remukno, ndi tak pecahne ndi? Ndi tak pecahne? Ndi tak bukane? Ndi tak bukane, Nak? Tak bukane sik to. Anak-anak ting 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 ting. Nak ting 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 ting. Kowe mek gelem to roti iki tak bukane. Tak bukane sik Muduno. Muduno tak bukane sik. Ora iso kowe engko buka ora iso. Sik Muduno sik. Nu kari le. Lek nu kari le aja delor-lor kuwi gelang bertuah iki. Lho, aja kok adel yo. Aja kok adel-adel gelang iki gelang bertuah ini. Yung. Aduh. Mas kamu cetil-cetil ning kulit ra lara ya. Saya tak bukan yung aduh mateng aku Gusti. Saya tak bukan aduh mateng aku Gusti. Aduh. Ampun Tuan Putri. Muduno sik to. Gusti Putri. Raden Ayu. Muduno sik to tak nganukne. Tak bukane. Iki tak bukane iki rotine.